sing apa nyenggu gue aku milih gede ngaluan nanti dati marang marang gue gede aku tetap guyu prayogane mas aja gampang nesu namun nesu demprap awak dadi guru penderek sopong derek sing sayang nanti bisa padang dasar pintar tulisan dawangan lajar bunga susah aku kerasa ngembang perayukan netik aja sok kepranan namun keberanan urepe gak sorang-sorang melaku disek ragil lem ngetane nyentak gawe becil di ayo titetane duku duku apa ya langsep nera gawarapu kok kurang mantap kok aja ngono apa yang ono
yo andeng andeng yang pilingan aja dipandeng saya kelingan apa yang ono sing manis kakungku dewi yang sabar nunggu timun diiris-iris ngelamun wong ireng manis iya iya sing sayo karo kancane selambar godongi jambi yang tak tinggal nyambut gawe masuk mas kita nguyuk rukun memilih akhir tekat siji manunggali bangsa kita Irama pacangan
Nuwun pun rawuh bini sampur pakurmatan ingkang angka setunggal kawula aturaken dening Pak Sadar saking Jonggan. Angka kalih inggih menika Pak Sumadi saking Senggowar. Angka tiga inggih menika Pak Suradi saking Danci. Sumangga sasenengan beksa kawula aturaken. Yeah.
rong sepele ngelingake kabeh lelabete kaya rambulan lumaku tanda mata mertandani hati ku tresno natyan nate gawe gelot ning nyatane peloro tresno melampai getuk ya mas kunisionenes omong ramane oi ren piapakne dewe oi ngaren aku yo pak jamane indra Oswan Toro kemari pang Lapci Nami Kertura kerja Tukul kang tinandur Goreng dia, banyak ni cukup.
aku wong ora duwe mong sarwa susah ing sak bendinane. Aku mong iki sandresnane nanging aku ora bisa duweni. Barang wes petok ning ati ayo.
apa ya tenan bener kandemu jenar gunung ampuh rampun darah binolah panjang nyotong sama kita rena cikno ayo ku daya ini sangat senipet sama rangkono tradisi luhur kono yang tanah Jawa kepiye becike yen mbok rasake sampur pakurmatan kula aturaken tamu saking dusun Klebung Laladan Bojonegoro. Inggih menika panjenenganipun Bapak Kusnan. Sumangga sampur pakurmatan kula aturaken. Jalan saya, duwe bojo nang
celoro. Apa melekat pejang sosok aja mepet-mepet yo nah ya yo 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 putri gunung neng papan gunungmu ora susah katik nganggo bingung yen to pancen tresna aku jangan tinggalin.
Tresnane
kidul ing najena maju mundur plek tempoja kepentor mangayo budaya luhur iki sangat kita seni bangsa larang kono kepiye becike yen dirasake sepi wong tetep bang ambarong melan none mangko cecungan kangen pesan turung mesti kekatan nyombang kemraga ser mak nem walu walu yang ingrio kandrung mangu mangu ya krisam sanga peke wo tentama manggrane yodo kirakan sebab saking tanggono sok etane pare yen wis kado cocok ning matine rafel duwe dene sone yono thank you.
sayang panggalihku pinuju nyanding putra putriku Kuku aku
prayogane dik aja sak kepran